Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel MMT Story Bolo. Kita ngonten lagi ya kali ini ya Bolo ya. Kita reaction keluarga Sobat Ngarit. Oke, buat teman-teman ya yang belum subscribe, silahkan di subscribe Bolo. Jangan lupa aktifkan tombol loncengnya supaya teman-teman gak ketinggalan setiap MMT Story upload video yang terbaru. Oke, kita lanjut aja ke videonya. Iki lo Ji ngitulno TU situ bahas mulai jam 7 isuk sampai nyamene urung mari-mari Ji. Napa Kang Herito Gus? Boten niki lho. Bayu niku. Ora aku. Walah. Gus, niku mboten ngekek iso, niku nyarutang niku. Ya akeh utang. Akali welut niku, teh akali jan. Pinter bocah niku. Pinter. Kan ini Gus. Ya ampun celana yang semar peto. Tiga turu tran. Lah iya, Bayu kok adek ngetalno TU. Mawar situ mikir seminggu deh. Saya keluru setengah kali Ji. Saya lurus setengah kali ya toh. Wih, tiangnya top up niku 10 juta Gus. Gitu. Top upnya 10 juta. Cara Widi ini kan sekitar 4 juta. Lah niku utangnya tiangnya terkeluar niku 10 juta, sang tekor malah kulo, tekor 6 juta kulo malah. Ya teh, Ji, iki kanu apa jenenge utangnya tak cokle tak Widi anu top up nih. Aduh iki akal diselengan semar neh ya. Kandhane kok. Wong bos, aku ki piknik ning kene mumet sangu kuntek lah kok malah tinggi apa jenenge? Nung, tinggi. Anu, dia moro-moro telepon aku anu iki. Apa? Meka resmi. Terus piye Ji? Bantu renek korenno. Utangmu kuwi piye? Ya wis, itu apa Ji? Oke. Aman lah lho. Aku ngene lho. Wong Bayu ngowahi mawar iku nang TikTok wong sing bener-bener cedek baru diwehi. Tadi ngekek Gus, nek dalu wong-wong ngerti. Wo Bayu ngecuri TU padahal ya utang niku diamput. Pun wis Gus, bisa niki mawon Gus pelajaran iki pokoke. Dukure 300 ya boleh lah Ji, nek ping pindho. Wis boleh tapi keblongan reming. Musuhe Pak Bos, musuhe poine ya 5K paling dhuwur kuwi ditembak Febri musuhe. Ditembak Febri. Ji, golek iku iki nek saran ya apa kowe musuh Bayu wis karek kene milih kon ta Bayu wis. Ngono ya piye? Tantangan resmi ya piye? Tantangan resmi. Wantun to Gus. Wantun. Ayo iki yo. Sing galak kuwi. Niku nek aduh Bayu niku ya kula kadut Gus niku. Niku jalur ijo niku cepet wae jalur ijo ne. Kok wae wong telepon kabeh lho niku mengke. Wis pokoke engko nek minimal aku TU situk-situk lah iki, Bayu situk, Kaji situk wis. Neng. Channel-e apa Ji? Napa Gus? Sing kalah mak nang omahe Mas Herito. Ayo piye? Mantun menang kalah teng griya kula Gus, malah kula nyangoni wangsul TU setunggal malih Gus. Lungguh. Acur Jum. Ayo. Jalan semar. Lungguh wong enek kaitan karo TU karo kerja lungguh sing tenanan aja karo gletak kuwi kok iso. Nah, kerja le kok iso. Yo tanganmu. Kowe kok paling ngatur aku iki asu iki yo ngatur aku. Kowe iki sing muridku kok malah ngatur aku. Gilaan. Nih, muridé kaya ngene apa meneh guruwe kan. Loh. Oh, adik iki pengemis bermartabat kok soalnya tawaran kaya ngono kok gletak. Ndak langsung sigap ngono. Krungu TU iki harus langsung ngono. Kok iso Ayo, biye. Yuk.
Pripun? Ini ambek Muksin. Nggih, sing siji kalah budal di Banyuwangi. Loro kalah apa? Kowe nek kalah numpak pesawat nang Jakarta, Surabaya. Wong kula di challenge kei 50 juta moh kok malah challenge kalah numpak pesawat. Iki jenenge arep mateni alus yo iki. Kula aku disangoni Bos Yusuf 50 juta lho Ji, campur umroh nang Israel. Piye moh? Wes langsung tak tolak dina kuwi juga. Ora dek mikir. Lah kok malah challenge kalah numpak pesawat. Maaf, saya tidak bisa. Oh, iki harus menye-menye kira. Gus. Artone tesih kata bulan ini PK resmi ping 3. Nek wis gak bilang, yo Gus ngoten lho. Ampun. Ora Ji wis. Kon tak challenge yo, wis iki wis tak kei 100. Tak kei 100 juta. Tukokno aku buah matoa nang Papua mari balik neh. Sing asli kono. Wangel lho. Piye? Mek rong jam setengah pesawate. Buah matoa. Matane kados kaya pelem tapi alit. Nang kono. Engko tak kon jemput bocahku sing nang ngone Papua kono, ngeterno nang jemput kon nang bandara, nang pasar tuku matoa balik meneh. Malah akeh matoa. Ning Papua tukune cuk kowe iki bodoh ya saiki. Iki challenge tukune kudu ning kono. Ayo wis 100 jo transfer jo nek yo. Panteni nang Surabaya tikete tak terno sampai nang dhuwur pesawat kowe. Oke ya. Diimbui Gus. Juta. Lho ngerti Diimbui souvenir kota Gus. gas duit kuwi yutre ora wani. Jeneng gak wani. Yo kene Makassar kene ku engko nek kate mudhun Makassar iku mesti ono bek titik-titik. Engko transit Makassar baru nang Papua 3 jam. Jadi 4 jam samate. 5 jam transit Makassar pe. Raine bocil malah menduk-menduk nih gurune lho, raine kirek bocil ini. Jenenge wong rawani harus enggak, sedang tak jawab enggak wis atok keleleran ning Bali. Yo, gandangmu cocotmu kaya bledek wedi karo mati jek ras sumbut kowe. Mental tempe asline. Mental tempe. Lambemu tok nek mau kaya bledek ngono iki lho, kaya pendekar-pendekaro mati wedi opo kowe. Kowe wedi ra wedi bakal mati lho. Oke Bolo ya, itu tadi keseruannya Bolo ya. Terima kasih udah mau bergabung. Jangan lupa lor di like, komen, dan subscribe Bolo ya. Oke, terima kasih udah mau menonton video ini. Mohon maaf bila ada salah kata. Salam dari saya MMT Story lor. Salam Sobat Ngarit Nusantara. Hura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.